Inggih Koko Prabu. Sewu lepat kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tadhah wadana. Wondene sakmangke ingkang rayipun Puntadewa kumawantun ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Ngantos karaya-raya tebih saking negari Ndarawati lan Mandura prapting negari Ngamarata. Nyai nuwun sewu. Wontenipun ingkang ngrata ing Ndarawati. Kula nglawan Koko Prabu Baladewa ing Mandura menika sayekti. Anggen kula sonten kersanipun Nyai Aji Darma Kusuma menika mboten sanes kejawi namung kula ugi namung ngendikani menapa ingkang dados dawuh paduka. Gandeng para kadang Pandhawa nggada jejiban sartanipun nggada gegayuhan pramila sakmangke gandeng ingkang raka ing Ndarawati sareng kelawan ing Koko Prabu Baladewa ing Mandura sampun marep wonten para negari Ngamarta enggal enggal maring dawuh Yayi. Inggih Koko Prabu menawi katen ingkang rayi nyuwun dipalila badhe matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Dadetidan prabawaning ratri Sasadara wis mancur kaworyan tanku jiwa memanise manggap Srinarteng dalu Siniwaka Satya Pradase aklarneng cakra wala wenu latnya langut prantene bangsa akan saking gaing taranggana kang suwi warata tanpa sayekti anggen pun ingkang rayipun Darma Kusuma nedhi ambayong rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih. Koko Prabu
sayekti sakmangke para Pandhawa menika estu kuthunging nalar cingranging samubarang jenenge Muti Lampahan anggenipun para Pandhawa badhe miwiti tetanen agung nembe sepisan menika para Pandhawa badhe ngawontenaken kawontenan ingkang kados mekaten Koko Prabu jernyatanipun menawi adat sabenipun pancestu para kawula sami tetanduran ngawontenaken tetanen wonten ing madaning pasabinan kagunganipun sangya para kawula negari Ngamarta sowang-sowang nanging muhung babagan perkawis menika estu para Pandhawa ingkang nedya nyuwun pirsa sartanipun nyuwun pitedah saking Paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi tata arakitipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu warayang Bathara jagat nun mangke Yayi bab perkawis anggenipun para Pandhawa arsa ngawontenaken tetanen agung menika sampun ngantos waskuwatos ateges para Pandhawa mboten sisah nggadhahi raos kumatir salebeting batos sampun ngantos ajrih mawi mangke tetanduranipun para kawula sami gagar wigar datanantuk karya awit nuwun sewu wonten negari Ngendraprasta sakmenika sampun dipun rawuhi dening inggih menika daya-dayaning pusaka ingkang pusaka menika menawi dipun tamaken saged uga saged damel srana ngrembakanipun tetanduran agung anggenipun para ngawontenaken tetanen agung wonten Praja Negari Ngamarta pramila sakmangke gandeng Koko Prabu Baladewa sampun prapta wonten Praja Negari Ngamarta ingkang Raka Indrawati nedya sumela atur wonten kersanipun Paduka Yayi Haji Darma Kusuma Yayi permana remeng swamya ngambrang kate karananing kaswase yaneng marga amalat gong tumiring sang kandha Mastrat mojo lang-lang lalu angulati surya mangrang sang wayah Koko Prabu Baladewa piye Kresna nuwun sewu menika dereng wiwit durung kok sampun nyawisaken gembor menika ados pundi? Lho. Kepencet Kresna, kepencet. Inggih. Piye? Kula nyuwun lilaning penggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Piye? Pun Kakang bakal mbok suwuni pambiyantu apa? Kula nyuwun kalyanipun pusaka Kyai Nenggala. Lho, Kyai Nenggala arep nggo apa Kresna? Nuwun sewu Yayi. Koko Prabu kados pundi? Menawi limrahipun tetanen agung wonten Praja Negari Ngamarta ingkang dipun lampahi dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados sakmangke saged lumadi kanthi rancak tuwin saged ngrembaka tanduranipun para kawula kedangginaken syarat sarana inggih menika ingkang sepisan. Pananemipun Dukut Sewu wonten pasabinan Negari Ngamarta kedah ginakaken Kyai Nenggala. Mekaten Koko Prabu inggih salajengipun Werkudara. Kresna kakangku apa? Siadi tak paringi gawean. Arep mene gawean apa sartane kewajiban apa ingkang kudu tak lakoni? Oh, aku ora bakal wegah. Siadi mendungo kali jamuna kinarya pangilening tetanduran ya Dukut Sewu ingkang mampun ning pasabinan. Yo.
Aku kon gawe bendungan utawa tambak. Iya. Sak banjuri Salajengipun Koko Prabu Baladewa, piye Kresna? Piye meneh? kula nyuwun lilanipun malih wujudipun Kyai Alugara kinarya panumbu ing asil tanen. Yo. Yen to pancen kabeh iki kinarya srana lantaran nggone para Pandhawa kelakon nganakke tetanen agung pun Kakang ora bakal lowel. Inggih. Kakang Semar. Kula. Pripun Ndara? Srana iki ingkang pungkasan ingkang ndadekake suwijining perkara ya kuwi tetandurane para kawula bisa ngrembaka apa ora gumantung saka pangujub sartane pandhongane Kakang Semar Badranaya. Supayane sak mengko Iwang Sri Sadana kondur ing pagedhungan pusaka negara ing Ngamarta Kakang. Nggih nggih. Wis saken dawuh. Menawi namung ngujubke donga niku kula mung turah-turah isa, turah kendel, turah wani, turah ragate kula nggih saged. Menapa sekintenipun sampun cekap anggen paduka paring dawuh babagan syarat sarana menika Koko Prabu. Inggih Yayi. Sak mangke awi daya-daya kadang Pandhawa kula ngandhi anamur kawula wonten ing masabinan manunggal tetunggalan dados tunggal ngawontenaken tetanen agung Yayi Prabu. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Mbah Bengkung Sinuduk Putung. Ila Sakrabden Arya Wrakudara ugi kasinungan kasekten awit pikantuk daya saking sangya para kadang tunggal bayu nalika semantening cipta arsa nuwun Gya matek aji pameling nalika semanten ingkang mesat kebat kaya kilat kesit pindha tadhit saking antariksa nenggih kadangira Sang Raden Arya Wrakudara nenggih Sang Bambang Senggoniya Sang Resi Mayangbara. Ya jagat pangestu ngoro kadangipun Kakang Yayi Bratasena ya Dimas Wrakudara nimbalipun Kakang Numantaraji pameling Wrakudara. Wah yo senggono kakangku sewu kaluputanku aku njaluk pangapura mergo wis lancang
nglarapake pratandhe Senggana Yanoman kakangku ora dadi apa Werkudara. Merga ora-orane Yayi Bratasena nimbali kelamun kakang yen to tanpa wigati. Yo, para Dyagi matur wigatine apa? Mangirdiya kelamun dina sapengko iki aku lan para Pandhawa bakal miwiti anggone nganake tetanen agung ning Pasabinan negara Ngamarta. Gandeng dawing Kresna kakangku ora kudara kinen bendung kali Jamuna kinarya panggilan ning Pasabinan. Wah, mula aku njaluk sabiyantu gawemu gampang nek mung perkara kuwi wae Dimas. Gegrek datanmu badatanmu sik. Nata Ngamarta nganti kaya pratima golek kencana. Dupi nyawang kaelokaning ngawontenan Pasabinan. Nyumur tetanduran kang katon ijo royo-royo. Kaya-kaya ora ana ingkang cacat. Kedadak nalika semanten tikus jinata sak rombongan ingkang ngrisak tetanduran kanthi laku dedemitan wekasan datan kasat netra lamun denulu dening para Pandhawa bungun-bungun nata Ngamarta dupi mulan tetanduran kang sami risak Kaka Prabu mrika kados pundi. Oh ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat. Yayi Prabu. Sampun ngantos sakmangke madu Yayi Prabu Darma Kusuma nglumpur tanpa daya wit nyumurupi kawontenaning Pasabinan. Mboten nglumpur kados pundi. Ing sekawit kawontenan Pasabinan tetanduran Dukut Sewu sami katon ijo royo-royo. Sareng kula waspaosaken mboten wonten Jawah mboten wonten angin. Tumuli sak mangke tetanduran sami risak menika kados pundi Kaka Prabu? Kakang Semar. Oh. Sinuwun Ndarawati. Sawangen Kakang. Sawangen. Anggone Yayi Prabu Darma Kusuma nglumpur tanpa daya iki disababake merga saka tetanduran Dukut Sewu ingkang mapan ning Pasabinan padha rusak. Mengke riyen. Kaya ora beres iki. Masaku letronge ya ora kokean. Teleke pitik ya ora kurang. Iki jagung ya dimes kabeh. Pari ya dinae punka. Iki apa sing marake do dipangan wereng? Walang sangit ora sebaene. Kakang Semar iki piye Kakang Semar? Mengke riyen.
Mang seleh keleh sampean beto semprotan niku. Mang seleh ke. Ora ana ganggu gawene wong wetan mriku nika mboten iso kelakon. Lho, lire piye? Niku ora iso tetanduran niku kok rusak niku mboten iso. Nek mboten diganggu kalih wong etan mriku nika. Banjur seranane piye, Kakang? Petro, Nun. Jibuken pusakane Bapak. Napa, Pak? Tombak Kyai Nokson. Tombak Kyai Nokson. Ya tombak Kyai Pencok Sari demit-demit kon minggat. Siap. Wah, iki. Oh. Ora Petruk Kanthong bolong. Mundi tumbak pusaka mencorong tejane kuwi apa Petruk? Wah. Kaya nek bedhama kaya ngene barang to ya. Tikus. Monggo tikus gedine ra jamak-jamak, tikus wirok. Ayo. Ketandurane Pandhawa do tak rusak. Bali. Ora bakal bali yen to turung tumpes tanpa sisa tandurane Pandhawa. Ora gelem bali Mudyardine ngaku. Aduh. Wah. Walah kok dadi ora kasil iki piye? Anak-anake Putut Jantaka kok padha ora ana kemliwere babar blas iki ya apa ya apa. Oh, tak kira nggone para ora kelakon ngrusak tetandurane para Pandhawa. Merga isih ana pangilening tirta ingkang ngileni pasabinan. Yo diadale ben entek banyune. Oh. Hei. Oh. Oh. Tunjang kancing langit kelap-kelap katon
lir kencange ngalis risang mawa kandrung wah Bagong pripun Ndara sawangen pripun tetanduran Dukun Sewu bisa ngrembaka merga ana panggilan ning tirta saka Kali Jamuna. lah nggih wajan wah lah ini lho mengkari Ndara Piye? niki banyu kali saya suwe ora saya akeh ning malah saya suda niki pripun lah niki kok malah saya sat niki pripun Ndara Wah, edan. wah piye iki ana kudune banyuke ngalire iki ngetan kok iki dadi ngalir ngidul ki piye to ki lah dadi ora nelesi sawah iki piye to rek entuk mumbangun ki ngapa nyalahke aku to nyok kowe iki rumangsane kene iki ya ming manut dawuhe Ndara Werkudara kok nggih Den Yo, kula ya ora ngerti kok ya iso dadi banyune suda akeh kaya ngono walah pripun iki nuwun sewu kadose niki tambake dadal Ndara bendungane niki ketoke jebol niki wah, banjur sapa sing gelem nyemplung? Kowe nek tau utus supaya nyemplung kali. Niti periksa kanan tambak apa kira-kira kowe gelem? nuwun sewu kula niku pun 3 dina niki vertigo kula kumat dadi kula nek ajeng nyemplung kali niku kula dereng wantun Bagong mawon Bagong, pripun Ndara titinan periksa kanan bendungan. anu kula kepesing ayo sisan kono kok ya ora wajan iki wong nek ora ngrekasake wong tuwa kok ora iso senengane ora Kayak wis sabar mau ngagi separo kok iki. Aduh. Malah tugel gara-gara kowe reng. Gilani ora. Lah rak napa jebol tenan to ora. Wah, tak kira ora bakal kelakon yen to ora ana wong kang tumindak julika marang tambang yang wis tak bangun. Lah pripun iki? Cobi dipun titi wesa sampean piyambak nyemplung. Yo. Laruta sangking kutha sanggara kula yen tan mutusa sang Sri Mutiara ora kowe Pandhawa tambakmu wis tak diadal bendungamu wis tak jebol saiki wis ora ana tirta kinarya ngileni pasabinan Wah! Oh! Oh, aduh! Oh!
Werkudara ora pangling Juramaya. Menungsa ora tatanan kowe. Wah. Kowe ingkang gawe tambak. Tambak wis tak jebol apik-apik malah tok bangun meneh. Sing goblok iki kowe apa aku? Iki tambak kagungane para Pandhawa. Kowe ngridu, kowe Girikoda, bungsu Werkudara. Aku ora wedi jejeli tungkak. Tak uyak kok ilang. Ora ngerti nendi menungsane. Durga. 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 Alah. Mlayu-mlayu ket mau uyak-uyak kok rasane motol-motol. Nanti bocah kok ilang beto-beto. Kakang Semar kok tobat, Kakang Semar. Medangi jagat tuk mungo maning sabocah ing wukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung-gunung Werkudara karem dombengi.
saking ngawur ana pasuryane Nalendra kok dicium. Nggih sinuwun. Iya nggih. Bleh. Pripun? Gah kula. Sampeyan rasik. Niki mun purna anggone para Pandhawa ngantenaken tetanen agung. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Kranten dayaning pusaka kekalih kagunganipun Sinuwun Baladewa wekasan panene nggih cepet hasile nggih sae. Oh, minggat nanti kowe mah. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Dipol Kakang Guyu. Nggih. Wusana menika mapan wonten sak pinggiring Gunawan. Bengawan kok Gunawan. Ya padha wae. Bengawan Jamuna. Niki warga sedaya dipun klempakaken, kawula sedaya dipun kempalaken. Kinarya nyekseni lumadining rasa syukur lan nyekseni konduring Sri Sadana. Iya Kakang Semar ngaturake panuwun dawa sami-sami. Iya. Sedaya ingkang dipun dalaken dening para warga lan para kawula masyarakat wonten ing dusun Baran minggahipun sakukupan negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung badhe dipun pisungsungaken wonten ngarsaning Gusti. Dipun tuduhke dipun menunjukkan hasil panen. Menika lho Gusti peparing saking paduka saged murakapi sakiwa tengen mewah sedaya tanpa terkejaba sedaya kawula negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Sak sampunipun kula ngujubke donga, niki monggo. Niki sedaya daharan hasil panen wulu wektu wuh-wuhan niki dipun dum-dumke sinten sing kersa. Mboten namung ngemongaken kawula wonten Praja Negari Ngamarta, kawula manca negara nggih kepareng. Mengkene Sinuwun Ndrawati ajeng betahke hasil panen meniki ngasta kondur teng negari Ndrawati mboten napa-napa. Iya Kakang matur nuwun. Nggih. Wusana panutupe ngatur. Mugi anggenipun para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung. Sateman dadosaken srana lan lantaran. Betari Sri lan Bathara Sadana kondur pagedhongan pusaka. Sawape Sri Sadana mahanani negara Ngamarta saha dusun ing Baran salam pathuk Gunung Kidul wekasan dadi ayom ayem tata titi tentrem gemah ripah karta tata turta raharja murah sandang murah pangan ndara. Sapa sing ngakon dondong tang tak dundung tang dengkele atos. Ngagi ana daya Prabawa kondur kok. Nggih, nggih. Iya, Bagong, nggih. Ngapunten niku upile tesih nyantel. Ngapa tuh sampean ki ora? Senengane ora. Ayo yahene bloboken ya wajar to ya. Wusana panutupe ngatur sedaya kalepatan kekirangan kula sak rombongan dalu niki mugi sedaya warga masyarakat mriki tansah paring palimarema lan lumebening sih samudra pangaksami. Bungkasane ngatur kula nyuwun pamit matur sembah nuwun. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan. Slamet to sak kabeh-kabehane wusana Bagong, wonten dawuh men. Goleke. Ditokke to. Goleke ditokke. Ngetes sing bonang.
Nek iki sing bonang waras aja kuwatir. Ah iya, matur sembah nuwun. Sedaya memala saged sirna entek ketamlek kecemplung kedung. Kendang kentir kali bengawane matur sembah nuwun rahayu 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 salam budaya lestari budayaku. Matur sembah nuwun. Halo sekarang mati raka